Sanjay temganda marembi el audio sate kambing muda Pak Yono goyang iya monggo ingkang badhe beksa kula semanggaaken elok tenan suwanten kok lemak nyes ngungkuli presiden kondang ketemu blek disara ketemu karo Anggara ya wis tuwa padha gapuke ora dadi ngopo sing penting kepenak jos iya alah apa kowe ra Sugeng siang Pak RT Gondang Bapak Marseno luar biasa tunggal kajiwa dan bisa dulur sejati tenan ini monggo Pak Marseno ini kadang kula sepuh ijil saking Gondang kena kanggo putar patuladan ingkang rinangkung sae geton mesti geton Pak geton
Aku nak nyawang swara Pak RT penyanyi iki kaya mari ngono. ngerti ora Pak RT? Alah genawani no. Pak RT Monggo. sing bar tari, monggo. kowe tok ora krungu bar nebasne tari. Alah Pak RT ki opo? Jare payu pirang-pirang puluh juta pamane. Dek yo lelok timen. Apa kowe ra kelingan? Ono latar padha lelungguran kekocekan karo aku. Anjing matur sembah